suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten niki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak, njur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho. Ya bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, kowe iki mek nuturi ra teblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli potong di wong 11 kendengenane entek. Tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Nduk. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik Nduk, stop Nduk. Bentar. Pak sing teng ngarep Videotron nika, Pak. Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Ren nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didumke cah cilik-cilik ngeten pundi ya Mit, pendutke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nah, kae kono sik. Kene. Sing arep pamit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompete di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Pira enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 kok. Wis ta dadak kenyiran kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to. Ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku nggih. Ah nggih. Sak kopine pira? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunduk wong. Dulu, pisan to, dulu. Ya sing alus, sing ikhlas to kowe iki. Tuk.
Ya golek rezeki halal kok ya. Kae delokan kyai sepuh-sepuh malem to penggalihe ngono. Ngono wis, kono kopine kon ngedumne. Pengen pisan. Asu. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Wis Bakul aku. sentek. Wes gosok. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih akeh ngawur. Ah iya. Yo. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Juju. Alhamdulillah. Nggih, ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok adi latihan. Iya. Karena diundur nih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga sing gedhe pangapuramu kang mas pepujian
sarengan Bu.